Bagong dalem. Bagong, non. Apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu moto-moto Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamuning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakaremu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ora eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora. Ora leren jangkang.